ingkang kinarya jangkeping kandha adeging pertapan Sukalima panti ingkang kinarya hambabar kaweruh lan ngilmu guna kasantikan lan sangkan paraning dumadi nenggih sinten bebising sang tapa ingkang lenggah wonten pertapan Resi Kumbayana ya Resi Durna nampi sang siswa kinasih Raden Dursala mangkono aris pangandikane. Sang Yun mangarsa tan ono kuciwa segedhek waru gempol monyor-monyor Sumaranti Allah anakku Dursala padha slamet sowanmu nang ngarsaning bapa gurumu ya aku Premban Durna inggih awit pangestunipun Kanjeng Eyang Widodha nir ing sambikala sowan kula ngaturaken sembah sungkeming pangabekti kula kunjuk Kanjeng Eyang. Ya tak tampa, ora liwat pangestuku tampanana. Nun inggih, kula pundhika jimat paribih dayana ing kasantosan. Kejaba saka kuwi Dursala, wis cukup ngilmu sing tak paringake marang kowe. Ngilmu guna kasantikan lan kanuragan. Makaten Kanjeng Eyang, lajeng dinten menapa kula dipun keparengaken bidhal dhateng Tegal Kurusetra. Ora kesuwen, Ger. Dina iki kowe budhal menyang Tegal Kuru. Tak sangoni puja mantra kanggo sak lakumu, Dursala. Lho nggih, kula nyuwun pamit Kanjeng Eyang. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik.
Allah ya. Kata Prawandawa gumregut magut mangajab ana jajal sura sumahaping paparisan wang-wang man ingkang putra ing Banjar Jungut puntur sasana cumandung dawuh kula ngaturaken sembah sungkeming pangabekti kula kunjuk paman. Iya Dursasana tak tampa ora liwat pangestuning pamanmu tampan ana ya Dursasana nggih kula pundhika jimat paribih dayana ing kasantosan. Man wonten dawuh menapa kok paman sengkuni nimbali dhateng anak-anak pun Sata Kurawa. Dina iki kowe budhal menyang Tegal Kurusetra ya Dur. Awat-awatono lakuning Dursala anakmu. Nggih. Nyuwun pamit paman Sengkuni. Iya sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Yen kapiyarsa swaranipun
Katri kumulung mangrempak Kuruda karo reka kiri Rananggana gawe kelar ira wang-wang Setyaki. Apa? Katut kocandi. Sanan Setyaki. Wani ungso aku. Macuwo.
tulung mangrempak korodo kororeh kagiri rananggono gawe gelar ira wang-wang Dimas Gatotkaca ana papan kene iki aku karo kowe padha neter kadigdayan aku apa kowe sing dadi senopatining perang sing senopatining sadurunge perang gedhe Bratayuda Kakang Dursala aku ora bakal mundur sejangkah ora sah kakehan gunem sing tanpa guna ayo ditentokke kowe apa aku sing tekaning pati maju jangkah candhak gulumu untir potol ndasmu parat mati kok
Kocap kacarita rame genya Bandayuda Raden Dursala mangsah Raden Gatotkaca sami-sami kasektenipun mangkono Raden Dursala sigra matekaji pawana sastra asta sedakep saluku tunggal nutupi babahan hawa sanga sigra medal saking hangganing Raden Dursala murup saobor genine Raden Gatotkaca kenging aji pawana sastra kabucang dawah wonten Gunung Paryanom. Mati Gatotkaca. Ayo sambato. Wong manis katiyuping angin sumyak swarane karewan samirana maworiris lumbrang gandaning puspita Tisunya madya ratri raras rumedeng angkasa
Siwa Semar rene maju sowanmu blegegeg ugeg sak dulito mel inggih Ndara kula ngaturaken sembah sungkeming pangabekti kula kunjuk Ndara kula Angka Wijaya iya Kak Siwa Semar dina iki ayu aku derek no daya-daya temeka ana Tegal Kurusetra muga-muga Kang Mas Gatotkaca unggul yudane anggone yun-yunan karo Kakang Dursala Siwa Semar yen mekaten monggo suwawi Gus monggo kula derekaken Ndara kula Abimanyu. Hambapang nyelekentang malik sandangan wang ayo mandheg Raden sapa jenengmu ngendi omahmu buto Bali sapa jenengmu ngendi dangkamu yen kowe takon karo aku aranku Diktya Kala Jurang Jugruk balek sapa aranmu aranku Raden Abimanyu ya Angka Wijaya Raden Abimanyu ya dasar para nyata ayo balik ora kena bacut oleh yo bacut ora yo bacut wani karo aku sing tak wedeni apa ayo keketugal gulumu
Raina semu bangi wangaruna putuku Gatotkaca tak sawang panyus pasuryamu ana wigati apa kowe tembeka ana ing Paryanom
ngaturaken ketiwasan Kanjeng Eyang bilih anggene kula yun-yunan kalih Kakang Dursala kula kasoran ning yuda putuku Gatotkaca yen mengkono kene majuwa bakal tak paringi daya kekuatan ya kuwi Aji Narantaka. Nggih matur sembah nuwun Kanjeng Eyang.
Kanjeng langit kelap-kelap katon lir kencang risang mawe kandrung Welat alah Dimas Gatotkaca kowe isih panggah ngembari kadigdayaning kakangmu Kakang Dursala dudu wateking Gatotkaca cala glanggang bari mlayu yo ketaman aji pawana sastra ajur kuwandamu nyoh tampan ana aji Narantaka
Nggih, ngaturaken agunging panuwun dumateng para pamirsa sedaya. Kula nembe sampun kalampahan babaring ringgit wajucal ingkang sampun kalampahaken dening dalang alit. Mugi-mugi dados dalang ingkang misuwur, dados dalang ingkang kondang ing sainggenging nuswantara. Para rawuh lan ugi para lenggah ingkang sinugata ing pakurmatan, kalajengaken adicara wisuda tali dharma nenggih saking keluarga agung Ibu Solihah ingkang manggen wonten ing Padekahan Pletuk Desa Dadirjo, Kecamatan Bagelen, Kabupaten Purworejo. Gegandingan wedalipun sampun sawetawis dalu adicara wisuda tali dharma badhe kawiwitan. Nuwun kula nuwun. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nugroho sih welasing Gusti ingkang Maha Agung, mugi tansah tumedhak tumanduk kajiwa lan kasalira dhateng panjenengan sedaya dalasan kula sumrambah kulawarga waratin sagung dumadi lestantun raharja niskara kalis ing sambikala. Nuwun dumateng para pepundhen sepuh, para pinisepuh, aji sepuh dalah kasepuhan ingkang tansah hanggung hamastuti dumateng pepoyaning kautaman kinarya tepa palupining putra lan wayah. Sanggianing para alim, para ulama ingkang rinten pantara ratri tansah sumanding kitab suci wahyuning ilahi minangka panuntun kiblating panembah ingkang satuhu luhuring budi. Dumateng para manggalaning praja, para pangemban-pangembating praja, satriyaning negari, minangka songsong agunging pabrayan mirungganipun Bapa Lurah, Bapa Kadus, Bapa RT RW lan sak jonjang rawatipun ingkang pantes sinudarsana lan dumateng para werda madya tumaruna ingkang tansah cinaket
ing manah rinunce sekaring katresnan ingkang tansah manggih bagya lan mulya. Boten supe dumateng Bapa Camat Bagelen ninggih Bapa Sigit Kurniawan Saputra SSSMENG ingkang tansah manggih bagya lan mulya. Lan ugi dumateng Bapa Pangarso DPRD Kabupaten Purworejo Bapa Danan Purnomo ingkang sinugata ing pakurmatan. Boten supe saking rawuhipun saking anggota jajaran Korpincam Kecamatan Bagelen ingkang tansah sinugata ing pakurmatan. Lan ugi Bapa Pangarso Rapi wilayah Kabupaten Purworejo ingkang tansah kinurmatan. Lan ugi Bapa Pangarso Pepadi Bapa Sukamto Esos ingkang tansah manggih bagya lan mulya. Lan dumateng para pametri budaya ingkang tansah memetri mardawaning budaya lulus sae ingkang tansah nampi pakurmatan. Ngengeti panjenengan sedaya dalasan kula jalmaning titah sawantah ingkang sampun kapurba lan kawasesa dening Gusti ingkang Maha Kawasa nenggih Gusti Gung Allah Subhanahu wa taala ing kacihna ingkang sampun babar daya pangaribawa paring daya kegiatan dalah kawilujengan dumateng panjenengan sadaya lan kula satemah saged kempal wonten ing papan menika kanthi winantu suka dalah basuki. Salawat salamipun saking Allah mugi kunjuk dateng priagung unggulaning manungsa sesotyaning bumi mustikaning bawana nenggih Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang panjenengan sadaya badhe hangrantu safangatipun utawi pitulunganipun wiwit madya pada prapteng delahan. Para rawuh ingkang minulya, salajengipun ing mriki adeg kula hanggempil kamardikan panjenengan sedaya hanyigek anggenipun panjenengan sedaya sawak imbal wacana nyuwun agunging pangangsama. Kinen kula ing mriki handherekaken urut rantamaning adicara ingkang badhe kalampahan wonten ing dalu menika ingkang sampun karacik lan karancang saking sedaya keluarga lan ugi para panawung krida dharma ingkang badhe katur mekaten adicara ingkang sepisan nenggih pambuka. Urut roncening adicara ingkang angka kalih nenggih atur pambagya harja. Dene adicara ingkang urut 3 ugi atur pambagya harja saking Bapa Camat Bagelen lan sakmangke kalajengaken serah tampi ringgit purwa.
Mekaten roncening adicara ingkang badhe kalampahan wonten ing dalu menika. Monggo sadhereng adicara setunggal poko setunggal kalampahan adicara pambuka monggo sareng-sareng sami dipun bikak kanthi wausan umul kitab ila hadratin Nabil Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam sa'ulillahilahumul Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Matur sembah nuwun adicara ingkang sepinten sampun kalampahan. Mugi-mugi adicara menika wiwit purwa madya dumugi wasana tansah manggih songsong kawilujengan. Minggah rantemaning adicara ingkang urut kalih atur pambagya harja utawi sesulih saking keluarga agung Ibu Solihah. Kula suwun saking Bapak Kepala Desa Dadirjo Bapak Makful Nur Aini Cokro Wibowo kasuwun jengkar saking sasana palenggahan tumuju wontening sasana panggung. Rahayuning sedya sumangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kasugengan kasarasan rahmat saha berkah dalem Allah Subhanahu wa taala mugi tansah tumanduk kajiwa kasarira dumateng kula lan panjenengan sami. Katrotal mukaromin para alim para ulama, bapak-bapak kiai, ibu nyai ingkang tansah kula takzimi. Dumateng panjenenganipun para sepuh, bini sepuh saha kasepuhan sedaya ingkang dahat kinurmatan. Dumateng panjenenganipun Forkom Pincam Kecamatan Bagelen, Bapak Camat Bagelen, Bapak Kapolsek saha Bapak Dan Ramil dalah sedaya anggota ingkang tansah kawula hormati. Linangkung dumateng panjenenganipun Bapak Danan Purnomo, sarjana hukum selaku Dewan Dapil 2 Kabupaten Purworejo, dumateng Ketua Pepadi Kabupaten Purworejo Bapak Sukamto Esos, lan ugi dumateng grup kesenian utawi paguyuban Hesti Wiromo saking Keduren Purwodadi Purworejo ingkang dipun sepuhi dening panjenenganipun Ki Gunawan Hadi Widodo dalah sedaya anggota, bapak-bapak perangkat desa saha kelembagaan desa, Bapak RT, Bapak RW, adalah Bapak Ketua BPD Desa Dadirjo, dalah sedaya anggota ingkang kawula hormati. Sumrambahipun dumateng para rawuh kakung sawana putri ingkang
tansah kawula mulyakaken. Langkung rumiyin kula nyuwun pangapunten dene kula kumawantun ngadeg wonten ngarsa panjenengan sedaya. Injih awit angemban mundi karsa dawuhipun ingkang amengkugati nun injih Ibu Sholihah dalasan keluarga. Injih awit saking pembenging penggalih karawan panjenengan sedaya Ibu Sholihah mboten kuwawa matur piyambak pramila lumantar kula sepisan Ibu Sholihah tansah ngunjukaken puji syukur dumateng Gusti ingkang murbeng dumati injih punika Allah Subhanahu wa taala. Injih awit saking pangawasipun kula lan panjenengan sedaya ing dalu punika saged ngrawuhi menapa ingkang dados undanganipun injih punika saperlu syukuran dene putranipun ingkang asma Kurniawan Yanu Haryanto ingkang wekdal ingkang sampun kepengker ndereki ujian pengangkatan perangkat desa injih punika kados Pletuk Desa Dadirejo saged utawi nilinipun saged ingkang unggul pramila saking punika secara otomatis adik kula pun Kurniawan Yanu Haryanto menika ing samangke katetepaken minangka kepala dusun Pletuk. Dene ingkang angka kalih Ibu Sholihah ngaturaken sugeng rawuh lan ngaturaken agenging panuwun dene panjenengan sedaya sampun kersa minangkani menapa ingkang dados undanganipun lan saged ngrawuhi wontenipun pahargyan wonten ing dalu punika. Ibu Sholihah ugi nyuwun pangapunten mbok bilih anggenipun nanggapi rawuh panjenengan kirang kubuh saha anggenipun nyediakaken papan pilenggahan saha sanes-sanesipun kirang dadosaken renaning penggalih panjenengan sedaya saestu Ibu Sholihah nyuwun lumunturing sih samudra pangaksami. Salajengipun Ibu Sholihah ugi ngaturaken agunging panuwun dumateng sanak sederek pamong mitra ingkang sampun paring pambayantu awujud punapa kemawon usana pahargyan ing dalu punika saged kaleksanan kanthi lancar. Bapak Ibu ingkang tansah kawula hormati, salajengipun Ibu Sholihah ing dalu punika nyuwun dumateng panjenengan sedaya doanipun mugi-mugi keng putra pun Kurniawan Yanu Saputra anggenipun ngemban dados kepala dusun Pletuk saged amanah dumateng sedaya masyarakat umumipun dumateng Negari Kesatuan Republik Indonesia. Pramila saking punika ugi nyuwun dumateng para rawuh sedaya monggo kasuwun mirsani ringgit purwa sedalu natas kanthi lampahan Bagong dadi ratu ing samangke badhe kaaturaken dening Ki Dalang Ki Gunawan Hadi Sugito kaliyan Ki Sarjono. Ki Gunawan Hadi Widodo kaliyan Ki Sarjono. Menika wong tasih sederek nggih. Pramila saking punika ing samangke mbok bilih boten wonten pambengan ingkang sanget ageng pramila kasuwun mirsani ringgit purwa lan mbok bilih panjenengan sedaya ing samangke wonten
pambengang ingkang langkung wigati mbok bilih badhe kondur mboten jawi Ibu Solehah dalah sedaya keluarga namung nderekaken sugeng kondur mugi rahayu ingkang sarwi pinangki. Makaten atur Ibu Solehah lumantar kula mbok bilih wonten kekiranganipun lan ugi kirang wicaksana amargi wekdal sampun dalu. Pramila kula cekapaken semanten mbok bilih wonten atur kula ingkang kirang meranani penggalih saestu kula nyuwun pangapunten. Akhirul kalam billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Makaten atur pambagyo harjo utawi sesuli saking keluarga Ibu Solihah saking Bapak Kepala Desa Dadirjo kula ngaturaken agunging panuwun. Dene atur pambagyo harjo ingkang urut kalih kasuwun saking Bopo Pangarso Pepadi Kabupaten Purworejo, Bopo Sukamto Esos kasuwun jengkar saking sasana palenggahan tumuju wontening sasana pahargyan rahayuning sedya sumangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu mugi bejo lan mulya tansah nyawiji dumateng jiwangga kita sami. Nuwun kepareng matur panjenenganipun para sesepuh pinisepuh kakung putri ingkang tuhu kinabekten. Sumrambahipun katur para pangban pangbating praja sadereng negari ingkang tuhu kinurmatan. Ugi katur kunjuk dumateng para alim para ulama rinten kalawan dalu ingkang tansah sinanding weda suci ingkang tuhu kinurmatan. Linangkung dumateng para kadang werda taruna muda ingkang tansah bangkit reh ing pakaryan utami ingkang sunyudarsana, para rawuh sedayanipun ingkang manggih bagya mulya. Linangkung kita aturaken dumateng keluarga agung Hesti Wiromo. Masih semangat? Pesinden masih semangat? Koyone ra bayaran ning semangat. Ugi katur dumateng para rawuh sedayanipun penonton saged nyambi jajan menika ingkang dagang kathah sanget. Nggih, pitepangan kula pun paringi tetenger kalian tiang sepuh kula Mas Sukamto. Brengose wis putih. Ning nyawang sinden sik ketok cetha. Nggih. Kula ingkang pun supaken wonten ing Pepadi Persatuan Pedalangan Indonesia ing Kabupaten Purworejo. Dalu menika kula ngawontenaken pagelaran ingkang angka sekawan taun menika. Kula pangangkah taun menika badhe nggelar wayang kaping gangsal welas. Kadose sing kathah mangke wulan sura. Wulan sura menika wonten Banyurip, wonten Kemiri, wonten Purworejo, wonten Kaligesing, lajeng wonten Pondok Tingal Borobudur. Mangke sanesipun wonten wulan Agustus lan ngantos wulan ngajengipun.
Kula nyamun nderek dedonga mugi-mugi rancangan ingkang sampun kula tetepaken saged lumampah. Lah sagedipun lumampah nggih contonipun kados dalu menika gotong royong bareng-bareng. Wiyaga aja njagake bayaran. Ya mbuh engko yen Mbak Bu sapa? Bu sapa Pak Sarjono sing gadah damel? Bu Soleka? Bu Soleka. Intinipun menika syukuran awit putranipun ingkang asma Mas Yanu nggih. Sampun katetepaken mbok bilih sampun wisuda dados kepala dusun yen jaman rumiyin dadi Pak Bayan wonten ing padukuhan Pletuk napa Pletuk? Hah? Pletuk to? Soale wau Pak MC Pletuk. Oh Pletuk. Mbak Niken krungune apa? Meletuk. Oh mlentuk. Nggih. Kula namung nderek ndedonga mugi-mugi Mas Yanu menika sampun dipun niati ngawula ngabdi dumateng bangsa negari. Nggih. Menika ing pangajap mangkenipun panjenengan saged nglampahi kewajiban menika kanthi lancar. Awit donga panyengkuyung sedaya warga ing padukuhan Petuk. Linangkung katur Bapak Kepala Desa. Kula wau raos-raos kalian bapak-bapak ingkang wonten mriki. Kula kinten niki merti desa gek wayangan tahunan, tibake jari agi wayangan pisanan. Nggih. Wayangan, sae menapa sae? Oh, mangkat berarti. Ya. Kula namung saran mawon Pak Lurah saha tokoh masyarakat menika mbok bilih wiji ingkang sae mangke kula suwun saben taunipun nggelar wayang. Pun asal gotong royong bersama beres. Awit napa kula ngimatur Pak Camat, Pak Kapolsek. Kula riyen critane yo dadi camat. Kula yo nganeke wayangan, ketoprakan, macam-macam ora melarat. Ora melarat ternyata. Malah tambah sugih. Kula sugih banget sakniki. Apa-apa duwe sing ra duwe kudu isin. Niki program pepadi nggih. Program pepadi menika ingkang kula junjung, kula kaderisasi. Dumateng kanca-kanca dalang sanget matur nuwun. Antawisipun Ki Sarjono Magister Seni, Pak Ki Gunawan Hadi Widodo ingkang sampun ngader lari-lari. Kula matur nuwun sanget. Teng pundi ngaten, Pak? Dados pagelaran ingkang kula suwun mangke ngader lari. Saora-orane dalang siji duwe kader loro. Dadi umpamane engko wis dalang-dalang ki kapundhut kaderi tambah akeh. Lah pramila saking menika kula sengkuyung panjenengan. Nggih. Pramila kula nyuwun agunge pangapunten mbok bilih kula ngadeg wonten mriki menika lagi ngopo pepadi. Menika namung sareng-sareng. Kersanipun pagelaran lumampah lancar. Napa melih Pletuk menika perbatasan kabupaten kalian wilayah ing Yogyakarta. Yen saged saestu Pak Lurah, pokoke juga rembugan masyarakate wayangan. Intine nang Dadirejo. Ya. Syukur engko Pletuk nganeke wayangan dhewe wae. Ora kudu sing dualang larang. Pokoke Pak Sarjono, Pak Gunawan ki yen nggo nang Dadirejo Pletuk korting 50%. Yen dalu menika mboten bayaran wong niki wayang le gamelan men kula silihi kok pripun. Ora saking apike ketua pepadi. Yo ketua pepadi kudu muk. Pak Sarjono karo Pak Gunawan ku lagur nurut ibuke.
urut ibuke. Ngaten kula kinten ingkang saged kita aturaken mbok bilih wonten atur ingkang nuju prana mawantu-wantu kersa ngandhapna guwing samudra pangsami dumateng jiwangga kita sam. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur agunging panuwun dumateng Bapak Pangarso Pepadi Kabupaten Purworejo ingkang sampun atur pangandikan. Mugi-mugi dadosaken syukuran ing penggalih panjenengan sadaya. Dene urut runcening adicara ingkang angka 3. Adicara atur pangandikan saking Bapak Camat Bagelen, Bapak Sigit Kurniawan Saputra SSSM ING. Kasuwun jengkar saking sasana palenggahan tumuju wonten ing sasana pahargyan rahayuning sedya sumangga. Sakmangke katerasaken serah tampi tokoh Ringgit Purwa ingkang badhe kababar wonten ing dalu menika. Sumangga. Nggih, matur nuwun, ndak kendalon nggih kathah sambutan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu para hadirin sekalian nggih. Mukadimah derek ngajeng mawon nggih. Dadi wau ingkang kula hormati sedaya hadirin sekalian pada malam hari ini saged rawuh wonten pagelaran menika ingkang upami para tamu kehormatan nggih Bapak Danan Purnomo selaku anggota DPRD Kabupaten Projo Dapil 2 dari jajaran Forkom Pincam, Bapak Kapolsek beserta jajaran ugi Bapak Dan Ramil beserta jajaran. Yang kami hormati Bapak Mapul Nur Aini selaku Kepala Desa Dadirejo beserta perangkat nggih. Ingkang kami hormati juga Soebul Bait nggih Ibu Solekah kalian Mas Yanu nggih. Ugi mboten kasupe Bapak Dalang Ki Sarjono Hadi Praitno ugi Ki Gunawan Hadi Widodo sumrambah sedaya para pangrawit ingkang berbahagia. Ugi dari tamu undangan juga kula pagi wau enten dari Kepala Desa Palanggedang nggih matur nuwun rawuhipun niku Pak Aris juga nggih. Juga hadirin sekalian warga masyarakat Dukuh Pletuk juga sekitar yang hadir pada malam hari ini. Hadirin sekalian yang berbahagia. Alhamdulillah malam hari ini kita bisa bertemu di sini dalam rangkaian acara pagelaran wayang kulit dalu menika. Mugi kita sedaya tansah pinaringan kesalasan nggih. Salajengipun kami mewakili pemerintah Kecamatan Bagelen ingkang sepindah nderek Bingah, nderek Mangkayu Bagyo kagem keluarga Ibu Solekah ugi Mas Yanu wau leres ingkang digendhekaken Bapak Kepala Desa. Bilih alhamdulillah Mas Yanu kala wingi sudah mengikuti seleksi kepala dusun dan alhamdulillah sudah lolos menjadi predikat terbaik. Panji masih dalam proses untuk penerbitan SK-nya di Bupati, tapi secara umum sudah sakit istilahnya dan kami melihat sudah pas kesan juga asli putra daerah atau putra dusun di Desa Pletuk menika. Salajengipun juga kami menyampaikan dari Bingah juga kagem pepadi nggih wau Pak Sukamto nggih dereng kula sebat dengan pagelaran dalu menika nggih niki Pak Sukamto niku senior saya ini Bapak Camat Purwodadi nggih riyen. Nggih jadi pada kesempatan ini kami juga dari Bingah matur nuwun sanget
Dalu menika jadi kita tidak hanya nguri-uri budaya nggih, melestarikan budaya, salah satunya wayang kulit ini nggih. Harapannya nanti malam hari ini kegiatan tidak hanya menjadi tontonan tapi juga menjadi tuntunan kagem kita sedaya ugi generasi muda kita selanjutnya nggih. Muga nanti pagelaran wayang kulit dalu menika saged berjalan lancar, monggo kanthi mirsani kanthi sekeca sareng-sareng dan tetap kita saling menjaga keamanan dan ketertiban. Mugia nanti kegiatan malam hari ini saged berjalan lancar dugi cekap mangke tanpa halangan suatu apapun nggih. Menawi mekaten dari kami, matur nuwun. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, matur agung panuwun dhateng Bapak Camat ingkang sampun paring pangandikan. Lan samenika kalajengaken adicara serah tampi dumateng Ki Dalang Gunawan Hadiwidodo supados jumeneng lan ugi Ki Sarjono Hadi Prayitno kasuwun jengkar wonten ing ajeng mriki. Nggih menika samangke badhe nglampahaken babaring ringgit purwa kanthi lampahan Bagong Dadi Ratu. Mugi-mugi Purwomadya dumugi wasana